Halo guys, sebelum nonton video ini, jangan lupa subscribe channel Citra Budaya. Ayo nonton Citra Budaya, ayo subscribe ke Citra Budaya. Bersama kita nonton Citra Budaya. Bersama kita nonton Citra Budaya. Ditata sendok cangkire panas kebul-kebul nyamuk tenan kowe tang rondene pelayane sedelang potra sing dipikir kok ora rumangsa. Iki seni sajakan kumpulan dengan pergi kesenian kayaan natian kena kanggo hiburan supaya dapat seduluran. Kesenian kayaan
Sumurupe surya wayah sore Pandon katon lali mangan Kaya barangi atiku rasa gelo Tembang tresnaku ilang musto Apa pancen pacoban urip iki sliramu naton ning atiku apa tenan lelakon sing tak sangka jebul tresnamu ngemu iso Sliramu ra bisa tak andapi
alon praune wis tengah pyak yuk pyak banyu tinalang ora jemu-jemu karo mesem guyu ngilangake rasa luka lesu adek jawil mas jebul wis sore witing kalopo katon ngawe-awe prayogane becik bali wae kene esuk tumandang nyambut gawe perahu layar monggo dados Yo pronconeng kisih besar sekali untuk memperingati sanian siang ini. Milo kulo niki saged dugi
suka-suka supaya kepiro kancane pemuda aja lupa kewan melu perayaan supaya rame bisa entuk karo mantan mila para rawuh kang putri karsa amreksani rupa amadani kata sampun cekap lagu kawula kok menawi lepat nyuwun kenging pangapura kata sampun cekap lagu kawula kok menawi lepat nyuwun kenging pangapura. Geni dipateni dadi mawa, iki mau tiwas diteni digondol wong liya. salah sapa Mbah Danuji kok nganti sliramu megatake tresna ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripku banget nelongso Desemono sliramu nate prasetyo sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kan